Tak dumok. Ora sang ngedek. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku main nuthuk kono gelem apa ora kok. Pengen melu ngetoprak piye? Ra emoh. Emoh rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya dukuwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. Ra. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani kok. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku udah. Katin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat kowe iki dadak endi sing benake wiron, endi sing lempit weteng, ha ya wis dadi kesuwen bang. Apa nek sing dilempit? Stagen ora mbok ora ganas-ganas tin. Mboten ganas men melek lho, melek. Heh. Melek. Melek lir nglilir. Iya. Saja kuwatir tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah ngopo kowe mau sisi ngono? Takon melek lho. Melek iki lho, aku mau kowe mayang genah runtut ampe kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek amono mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene. Ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Lah ora apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene udi ya. Mau aku nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, gawe nambang. Kok yo ndangak terus. Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep kan apa piye gandrung karo Pak Duko iki? Emah. Heh? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Sapa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Ayo kowe ping pindho, duwe iki diplekoto gedhi ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Ayo kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece kowe. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng ya. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disisingke lengene kae kaya. Iya, Wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame tinggal. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Nah, mutar ae. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kon ngopo? Kon ngopo? Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok Gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo, nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk. Ya. Dukuhe gentro. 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 Heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa.
Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo rasa wedi. Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Napa? Piye? Diweling piye? Mas, nek kowe isih seneng karo aku, Terus? le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, Ki endi ya wonge ya aja. Piye? Sidora. Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. iya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demokane iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok ki didemok. Wis, Tak weruh ngono. kan nembang napa niki? Ayo gantrengan kok nembang apa to? Iki tak liringi ketoprase, turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo gentro. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong gentro ki anak Sura bangsa. Oh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Wah. Dadi ini nek kon mesra. Wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau budhuku wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan wing bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Aku saka ngendi? Sangarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Tok. Ayo, Kok kliwate? Ora apa iki tukange kenthong le mbayar ming sithik kok. Le kenthong ya sakarepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Bayar sportif yo. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kewayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek gedhuke wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke Piye kowe. ngapa ta to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok kuwi. Oh, ketoprake edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep ngendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngapa tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Garane iso masuk rumah sakit nek gagas pemaine. Mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Jeyu. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep endi? Heh? Arep endi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe. Pengin sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo
Gek ndang kepiye? Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke wong ora gelem kok. Lah jenenge wong tekan ki ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Siji aku moh karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya Ning moh. mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Moh. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marahi anu. Gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar kowe tak ruda paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora aku ora seneng karo Sak karepku aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lah Kowe apa? kosek-kosek aku ora melu-melu iki. Nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kok ya. Mlebu ngendi? Ae. Setelah mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sing. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, Aku dikon dalange piye? lah skenario sing ngatur kowe sih. Akhirnya aku rame ngajari ngetok. Kowe iki ngeyel banget kowe iki. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwat to. Nek pancen kowe arep liwat to. Aku ora ngenggek leh liwat ning yo aku tak cedhak karo kowe sakuntara. Ora Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. sampeke piye? Sampai ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wah. Wong Indonesia aku Ah asline. iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra gaweane sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge Gento iki gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong Ora wedok nggon le apa? maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi yo kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wes ora gelem tenan. Ora sudi. Meno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro Pak Pelok. Kleru nekat wae ora apa-apa. Jak jenenge Gento ya. Ayo. Gento sak isane pelok. Pelok Ya, kaya. ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak suwe-suwe wis pentas kok. Mesti lah rak kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora sampe kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nek ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajek aku ora iso aku. Alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti kaneng. Gento kok suarane apik. Sarwa salah aku. Aku ki wis le dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto, diklerokke wis sing digandrung ra gelem. Kowe gek dapukane elek banget aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Piye? Kanyo
lati susu selai jembar-jembar maringi lampu-lampu nyejak kene Aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. ora apa-apa Nek kesandung. ora apa-apa aku sing penting nyejak aku Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. ate kono terbatas mesti jejaki Ora mbok sadirana ngono lho. aku pengen dene Ya iki rene aku tok-tok yang ngedal lho aku tok-tok yang ngedal lho ya ye ngapa? wanita Oh, duwe mendem wis. latinya manggis meraati aku yo mung dene wiwata ora ngadang-adangi ngono kuwi. ora Kalih. gah Aku arep rono lho, arep mulih lho. aku yo arep rono Ya. lah dalane sempit Kowe rene, aku tak aku kono aku ya rono aku Oh nang ngono kuwi to? aku rono aku Ya kan mbok melek, matane iki melek. waduh Oh nek ra melek iki ngene-ngene kok nek nyamplok liyane kok yo arep Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyamplok sing Ora apa-apa. jak jenenge genthok Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. ya jangan. kowe do seneng aku mulai remuk Remok ben kapok sok wae kok le. netra kocak Netrane kocak. Aja ngono kuwi to. Oh, gobek. Ngapa? Sastra gobek. Wong kok nek kaya ngono lho. sing saposo kowe Mah. Mah. Nek omongan nganggo mic didep ora jenenge dinggo nek dinggo ki dinggo ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ah ya bener kuwi kok ya dinggo ki. bener aku yo gelok-gelok ya ning benere kok Ora ngapa lho? mengkon manut kowe kok ngayale rajamu Ya wong nek aku ora gelem kok kon manut. Aku saremu gak arep liwat kene lho. aku kuwi nyawang kowe ki wis seneng Ya wis nyawang wae rasa ndumuk-ndumuk. Rasa nyedak. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku mek nuthuk kono gelem apa ora. Pengen melu ngetoprak piye? Ra emoh. Emoh rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kok ya duwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. ra Saiki
Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Modal. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani. Biasa wae ora. Oh, padak ki apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ah iya. Terus Yo piye? ngaku mau? pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Ambo. Aku mayang kok kon Terus ngurusi kepiye? ketoprak. Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedok. Mau bar netro kopcak. Heeh. Saiki utek kopior. Oh, utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumet tenan jauh ku kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoknya sak nyambung-nyambungnya. Yo waton wae watonmu ni. Kelapa muda. Loh. Apa? Wong gandrung kok kelapa muda, kelapa muda. Ayo kelapa muda ki tegese cengkir, ngono lho. So nek ki kenter yo. Ora cengkir, ngencengke pikir wong tresna iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tan bisa gandeng onco kendok iki lek joget piye Ayo. iso Ayo joget. tumekan nikmati Kono wae kono. Andek. Kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katut rono ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho? Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. rene ya aku ki tresno tenan lho karo kowe iki mbok rene ya Ora aku kukur-kukur ono ki sadus wae urung. wah aku ki arep ngukur kowe ya ora kono wae, kono wae. ora Ngapa ta? tak peksa ora kalau Oke. Emangan lamo Rio Tok tok tok. Aku ki Mbak Yumu lho. Kok arep seneng karo aku ki? Terus maksudnya tok yo ben tok piye, Mbok? Rono, aku ki tak mulih. Aku ki silak digoleki simbok aku lho. gelem bali ning nek wis tok wangsuli Apa? kowe seneng karo aku ora Ora? wis suwe aku yo ora seneng karo kowe sak tenane Ya wis, ning ayo urip bebarengan karo aku piye Apa? Apa? ya nang kono lungguh-lungguh kono apa ngendi kene Kowe kepengen di nutuk parut gundule. wah lah iki kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki wis nek ngono aku tak bali wae nek kowe ora gelem Kono mulih kono. Tok tok tok. Aneh di kose kok.
Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Gebrak Tatin sing kaget aku. Kowe ora, ki engko Tatin sak tembangan. Ah terus engko kowe gandrungne ning kowe dadi Dirmas Broto doyak-oyak Suminten. Ah, kuwi memang pengen to. Pengen sing ana sing senenge to. Lah engko calone disenengi kuwi. Tenan. Lah piye? Gelem Apa ora? doyak-oyak sik engko le nembang keri. Rasane gak ingok kono. Hah? Apa le nembang keri doyak-oyak sik? Ketoke ben nyambung doyak-oyak sik. Kowe tengok sik, Tin. Kowe tengok sik, Tin. Ra, aku pengen krungu suarane. Oh iya. Oke. Iki sing anu apa? Sing ketoprakan apa? Ora kowe iki kon Kok ejek kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejek kaya seneng Aku terus? ki bacot dadi gentro lho. Terus maksudnya? Ya pokoknya aku nek urung medun aku tetep pengen dadi gentro aku. Nah, ya. Lah kok dadi kae lho, Broto. Lah aku rak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku sing tetep gentro. Terus karepe? Ora ndek karep. Oh iki yo asine mung nantang tok nek tok tenani ora wani juk kowe iki. Kok nek nekat tenan aku ya wedi. Ya iso kowe. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang Podang Kuning apa mau wis rong Podang Kuning mau? Sampun. Bubuk Asmara? Mpun. Sik sabar, sabar. Iki lagi tak teliti. Sesideman, wau. Heeh, sesideman. Heeh. Wis yo. Ya. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa, gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kalih dukuhe. Nah iya sesideman. Sesideman. Heeh. Ya isih dadi gentro. Ora, kan kentho terus. Karepe Lah le sesideman aku dadi apa? Ayo dadi gentro. Lah iki ora gelem dadi anu Cik. Cempluk ra gelem wis ora dadi cempluk ora. mulai? Ya. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah Rokok. budaya Sowan menyang sowan menyang kathok kutha. kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene Tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing obat tanganmu. Maksudnya? Jame yang tetep meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya, duwe ya piye ya len jelaske wong Ya nek ra- bener kok ya Ya bener kok aku kok. sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati ya. Sowan menyang kutha gedhe Sik ngantuk. Ketoprake bubar aku ngantukne. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora ngono lho. Oh. Lah iki lagi gendhinge wi lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ti. Ayo didelok jogete gawene sikik kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kon regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah. Tegese joget.
mu. Ya, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bendera Treska yung yon selendang kuning kang saking wukir suara kurang permana Nena. Sapa? Sing kurang permana sapa? Gento. ning wasis angung marang bendara Lelale. Diah Sulistya pijer ngincangake alis Terus no. terus no sesideman Kok jogete ngotal-atil. ya mengko wong urung ya urung wayahe Oh, iya. sabar Oke. liwat kincanging alismu kawasan glendang atiku nadyan musling serius aku isih mampu
Tin, virgo. Ha ya. Turuk. Wih. Iki arep kapake meneh aku. Iki arep kapake meneh aku. Den Mas Prabu. Tok. Tok. Den Mas Brata. Modar ora. Nah iki Kang ketemu Mas. iki ketemu mungsuh iki. Kang Mas. Aduh. Biasa wae ora Kang Mas kawan. Kang Mas Brata, mbok mriki ta. Ayo kae diceluk karo Saiki dapu aku halus. brut alus. Oh. Iki wis ora gento meneh. Ora wis kowe wis pokoke karo Suminten ki moh ning Sumintene sing ngetek terus pokoke. Suminten. Tak omongi yo. Pripun Kang Mas? Mbok aja kaya ngono kuwi. Didelok wong akeh rak saru to. Mboten sah. Isen. Kula kan tresno kalian jenengan to Kang Mas. Kang Mas, mbok mriki ta. Aduh. Kang Mas, lan jenengan nggih tresno to kali kula. Ora pati kok. Ora Mbok pati. jujur to Kang Mas. Iki mbok kandhanono. Allah. Ora iso dikandhani kok kuwi. Kang Mas, Allah. Kapokmu kapan? mbok mriki. Madhep ning aku kene lho Kang Mas. Sing sabar, Bu. Wong iki ya mung nang panggung kok, Bu. Kang Mas. Kang Mas. Aja ngono kuwi. Kula kandhani riyen to. Nggih, mbok madhep kula to Kang Mas. Kang Mas. Aduh. Kang Mas Broto. Lan jenengan nggih tresna to kalih kula. Aduh. Kang Mas. Ya ampun kumismu, Mas. Ya ampun. Marahe menusuk Iki kalbu lho kepiye? Kang Mas. Sik to, sik Jane to. kula niku jane jenengan niku tresna mboten kalih kula. Sik to tak genake sikik. Nek rondok rono. Nggih, enggak Rondok. mriki to Kang Mas. Ben mboten ilang. Mriki pripun? Ajeng ngentingan napa? Kowe iki seneng entuk. Ning nganggo tatanan. Dadi ora kok ngodor wae. Lah nggih, terus kula ken pripun? Ya yang lembut lah. Oh, lek matur ngaten. Kang Mas. Wah nek iki Kang Mas mendesah Broto. nek iki. Napa jenengan tresna kalih kula? Alah. Wong urip kok ngene. Dukuh liyane aku ya ning ora to sing kok ngene iki. Pun to Kang Mas. Pak Cari jenengan mau majeng Pak Cari. Wong kula niku tresnane kalian jenengan kok. Wih, kowe kira urung ngerti pasuryane Pak Cari to. Mboten kula tetepan Kang Mas Broto. Aku ki tutu prata. Aku kemindho kowe lor kono ku ya. Mboten tetepan Kang Mas Broto. Walah iki. Kang Mas. Iki aduh. Kang Mas. Iki lakon apa? Kang Mas, pokoke jenengan Kang Mas Broto. Kula niku seneng kalih jenengan, Kang Mas. Duh. Kalau iki ning kono engko malah tak sawer. Ning nek jaluk gendong ngono iki kabotan aku malah. Neng jenengan jujur riyen, tresno kalih kula mboten. Ya ning aku kita omong ya. Mbok polahmu ki aja ceniningan.
Apa? Lah matur nek seneng karo aku. Ngene wae. Kowe tak sangoni mulih omong karo bapakmu. Nek wis ketemu karo Mas Broto. Terus Ya, mung ketemu Mas Broto ngono wae wong aku terus ya ora ngerti kok. kula disangoni. Terus kula mantuk. Mantuk. Terus kula Wis pokoke karo sanjang kalih bapak. Heeh. Nek kula pun ketemu Mas Broto. Mas Broto. Nyatane Mas Broto iki pancen ya bagus tenan. Lah nggih, terus mangke kula ketemu mulih kalian jenengan to Kang Mas. Kapan? Lah nggih teng mriki melih. Tahun ngarep. Nggih to Kang Mas. Ayo nek aku nanggap. Nggih pun saniki kula nyuwun sangune. Suminten ki ora gelem kon lunga kok kon lunga gelem piye? Suminten iki pokoke njaluk diladeni karo Mas Broto. Iki sing anu ki aku kok sing ngayal kono. Iki mau wis arep gelem ah. Sutradarane aku kok pokoke Den Mas Broto ki dieret-eret pokoke kudu gelem. Iki ngene. Terus kowe Aja manut sapa-sapa. Manut aku. Kowe rak tresno karo aku. Lah nggih. Iya, Bro. Berarti jenengan pun tresno kalih kula. Kupingku nganti manging. Ketan ning perapatan Kang Mas. Balikan ning mantan. Ayo. Kang Mas, mau mriki to? Ya ampun, Kang Mas jenengan Ih, kok kebebet aku ucul, Iki mau lali ora tak taleni. Banyak tok sengaja ora tok taleni kok. Aku ngerti nek soalnya digandrung Suminten terus ora tok taleni. Ben Cahayu. nggih. Aku tak. Kang Mas kula dipeluk. Dia. Ora gelem. Aku Aja kaya kowe sing serius. Dapukmu sampean iki aja kaya ngono, Den. Aku kuwi putra Adipati lho. Oh, jarene Pak Dalang aku putra. Oh, jarene aku. Aku putra Adipati kok aja sembrono. Iki ning dalan dingertani wong akeh. Iki Suminten terus ucul-ucul. Aja sembrono. Iki tenanan. Oh to. Ngerti tembung ucul-ucul terus. Apa? Ten Cahayu. Kowe Kula. ora ngerti aku. Nggih. Aku ki sak ora-orane wong ya putra Nalendra. Nggih. Tegese umpama kowe arep tresna karo aku lak ya nganggo tatanan. Lah nggih. Lah jenengan nggih tresna to kalih Ning kula. polahmu yak-yakan e. Ning kula kan saking tresnane lho Kang Mas kalih Kang Mas Broto. Iya nek ya ora napuk kuping. Kupingku nganti mak nging e. Niku saking tresnane Kang Mas. Ya ngene ten. Nggih. Umpama kowe tresna karo aku ya kena wae. Jejere wong wadon mono wis sak jamak lumrahe nek seneng karo wong lanang. Ya ta. Mulane nek wong tresna kuwi manut dikandhani karo sing ditresnani. Nggih, lah kula kudu pripun Kang Mas? Ya biasa wae rasah ceniningan. Lah saking tresnane kalian jenengan, pokoke jenengan kudu tresna kalih kula saniki gak kepripan. Tak sangoni mulih ya. Sakniki? Tak Terus jenengan? sangoni, terus kowe bali lungguh kono kae, rampung lakone. Mangke dukane Pak Dalang. Dalan ora melu-melu. Ayo, kowe mau jare muni ora melu-melu. Ya nek tak rampung nggih nek ora. Lah niki manut Pak Dalang. Kowe tak sangoni bali ya. Kowe iki rak Cahayu, cah pinter. Oh to. Nggih. Mulane tak sangoni Terus? terus kowe bali. Mangke mantuk kalih kula ta? Ayo ning mantuk ning dhewe-dhewe, ora bonceng aku. Lah jenengan nggih tresna ta kalih kula? Lek tak kontreno ki wis wae, kowe sak kowe tak sangoni mulih. 10.000. 10.000 entuk apa? Iki mau kok ning sak kok 10.000 to. Kok duka kere to? Aku ki seneng doneke kere bangno doneke wong duka wasa grande kok. Kang Mas, gek ndang to. Kowe Nah, kene iki iso digas barang. Kang Mas. Iki sangone akeh. Nggih pundi ditoke? Pe.
Ditokke gelem ra? Kok dadak ditokke? Lah kok oh iya iki. Nggih kabeh mawon. Oh iya. Nggih. Ning terus mulih ya. Kono dienggo jajan apa-apa, dienggo sangu bapakmu. Nggih. Bapakmu tukoke rokok sak lencer wae rasa Ning jenengan tetep mangke ketemu kula ta, jenengan tresno kalih kula ta. Nggih to Kang Mas Brata. Pokoke jenengan terus kula tresno kalih jenengan Kang Mas. Iki lelakon apa? Tuku keton ning prapatan Bodoh iki kameli iki apa iki? Karo jangan nget-ngetan Kang Mas. Kang Mas. Iki mbok do dewangi nambani. Kang Mas Broto, pokoke kula tresno kalih jenengan. Iya. Ngadeg no. Ayo kowe. Dicium sik. Lek kocian aja kencang-kencang. Cium sik no. Yo ngadeg no, ngadeg ya ayo. Cium sik. Kang Mas. Ya aku lek golek pemain angel lho kok ngene iki. Kang Mas. Iki lho, iki ene cah ganteng iki. Nah. Iki ene cah. Pokoke jenengan sing paling ganteng. Kang Mas. Cuntik. Aku ora arep ngomong nek ngene ya aku. Lek omong angel iki. Kang Mas niku enten gandul-gandul niku pripun niki? Anu golekno kembang menyan apa iki? Kang Mas. Ning ngadeg kok to. Nek kula dicun. Ngadeg kok. Tak ngono. Kene rontok kene mento disawang dadi ten Cahayu kowe rak wis tak sangoni. Ha to. Engko matur karo bapak. Pak, Kang Mas Broto wis nyangoni aku. Lah iki tak nggo tuku gula teh karo rokok. Wah, kowe dialem nang omah. Terus mangken jenengan lak teng dalem kula ta. Terus sanjang kali bapak kula. Aku tak njukuk uduk sithik. Terus Njukuk uduk motor. ajeng lamar kula. Ya ming liwat. Lah jenengan berarti ngapusi. Lah ning lak paling ora kowe wis ndelok aku nek liwat. Ning mboten pokoke kula kalih jenengan. Pelok. Aman nek mboten mangke kula liwang lho Kang Mas. Aduh. Ten, eling ya. Eling ten. Leling. Waduh, iki lewong tenan iki. Yo, dadah. Remuk. Dadi liwong ati. Bisa ngotakmu Emang bagus ganti lagu Anggodo ati Rintan siang dalu Gitar ben segoro takkan bisa ngoloke atiku Piye kuwi Den Mas Broto kuwi durusi lho. Ora arep ngurusi. Kang Mas Brata Wis tak niki sangoni. dibenake Kang Mas niki dibenake Duh, iki lelakon apa iki? Ya rontok rono. Niki Kok ndak ngembruki Mas iki. niki uco mangsel sepeke teng jero Mbok tulung Pak Cari. Mang mriki sekedap. Neglo wonten sing ucul. ning kula pengen jeneng niki kan nepang
ngene wae ya. Di ngene wae ya. Ora usah perlu disuwel-suwelke to. Lah niki kan diselesepke ngenten iki. Aduh, jaluk kono apa? Iki nang liyane apa ya ngene iki apa piye? Ha iki khusus nang kene kok tak siapke kok cenan kok. Pokoke sementara aku akhirnya mikir sapa-sapa iki. Kenapa? Iki laku manggung artenanan iki. Oh, dalemmu ngerti Pak Duko? Dalemmu ngerti daerah kene. Lor masjid kuwi. Oh. Coba saiki kon meneng sik kabeh anteng. Piye? Sik, kuwi anggere ana swara gelas pecah, piring pecah. Ha iki kena bojomu ngamuk nang omah. Ora kok. Bojoku sabar nrimo. Bojoku kuwi wong nomor 1 tenan mung kowe ngaku. Mau jare wedok kok jenenge sabar. Lah iki dalange ya melu selenco iki. Bar iki selenco ha iki engko sing genep sapa iki? Apa? Lah kok mau jenengmu bo sabar. Lho ya, disul gunake kae. Kapokmu kapan anggere Yang Mas dilapi. dilapi ya. Tak. Ayo Yang dilapi. Mas dilapi. Weh, Yang Mas. ora kuat. Kok iki. Ya, wong tuwa kok diperkothok kamu kene. Untung ngene. Mbok salah siji rene. Perangkat kodho ciri-ciri. Sing remuk mung aku dhewe nek ngene iki. Ya jenenge perangkat yo kebersamaan ya kalah. Yo. Meso isih. Tak kira ki nek disangoni ki wis mulih. Bul-bali meneh. Jojo malah aku sing liwung iki. Dadi liwung atiku. Tobat tenan aku musuh kowe. Monggo duet kali kula. Ben kula mari. Oh, nek aku nembang kowe mari. Nggih. Oke. Baleni saka awal apa iki terus e? Awal. Dadi le wong atiku nalikane sebisa ayo dadi laku foto ati rintan siang dalu kinor pare sepuluh akan bisa ngeloloke atiku suwe kontongan kae dampi yo ati sawiki natyan apa tak lakoni
Jare mau arep mari. Lah niki pun mari ning niku telas kiriman. Wong edan kok ngerti duit. Kowe iki dapurane suminten edan. Terus tak apusi gelem manut, mulih sangoni. Ora kok njaluk meneh. Lah nek jenengan nyanyi wau kan kula terus mari. Iki hitunge wis rodok mari. Nggih lah mangke. Heh? Mangke kula kumat melih lho. Wah. Oh, medeni lho nek kumat kedua medeni lho iki. Ah iya kompori kono. Men aku sing remuk. Iki ming garis siji ning kowe kudu mari. Nggih. Wah, tipis. Wah. Gendang. Wis apike kowe nek kanane kok ngene iki sesuk taun ngarep rasa wayangan iku. Tak pikir-pikir kowe ajur ya kowe. Heeh. Gendang. Ayo. Sabda pandhita ratu wong sliramu dadya ing sisiku. Amugi koting lilane aku bakal kinawa mati. Wis Kang Mas. kowe lungguh tak tambani, lungguh tak tambani. Le lungguh mbok sing wangun to. Lah kok ning ngateh-ateh. Tenan lho, mari tenan lho. Iki kok patak isih tok kon edan meneh. Ora. Nek iki wis. Wis. Kowe sangu ya dipas kok. Gendang. Wis mari tenan ya ten. Nggih. Kowe mulih Nggih. matur bapak, nek wis ketemu karo Mas Broto, wis ditembangke, wis disangoni, ya. Nggih. Wis kono bali. Matur sembah nuwun Pak Dukuh. Ya. Oh, marine mergo duit. Wis aku ya tak bali. Ya ya wis kono. Kowe ya ora dibutuhke kok. Lah, rak tenan. Wis ya, ten. Penake. Nunggu sing cetha ora ngadah-adah. Iya, wah, apik Pak Dukuh iki. Iya. Saiki terus mulai tileki njubine akeh beling ora. Engko nek ngerti-ngerti terase wis akeh beling-beling ra ya. Terus rawani mblumah meneng jaba dilang. Karo didik-didik. Bu. Krompiang meneng meneh. Engko nyeluk meneh. Bu. Iya, ya ora. Bu Dukuh ya wis prisa nek Pak Dukuh ki jiwane seni. Ha iya. Bu Dukuh ya wis prisa nek Pak Dukuh ki lara jiwa. Anu jiwane seni. Ya ayo diteruske dhisik critane Mak. Iya, Nger. Pelok meneh bae pelok. Oh iya. Pelok kanggo apa? Ya pelok ya srepek kok ya nganggepe kono apa? Iya. Karepe sing ditutuki mix slendro-truk mesake ora. Iya. Ngono ya Mak. Kae lho pate sengkune kok ketoke kaya ngetapake para wadya bala. Iya. Ayo awak dhewe nglan neruske gaweane, critane mung diteruske. Ayo Mak tak dherekake. Ayo, Nger.